Surup singgih. Swara angin sumribit tekani mendung peteng nutupi langit ing wektu surup kuwi. Ndadekake ketar-ketir ing ati lan swasana ora jenjem. Bojoku panggah durung gelem takjak mulih anggone blanja ing supermarket. Dik, iki wayahe wis arep maghrib lho. Gek kayane meh udan sisan. Apa becike awake dhewe nggal mulih wae? Pitakonku. Jenengan kuwi, Mas. Awake dhewe iki lak ora mesti sesasi pisan to mlebu ing supermarket ngene iki. Kok kaya bocah cilik wae, wedi kudanan. Ora pokoke aku durung arep mulih. Semaure bojoku karo raine mencureng. Usanane aku nuruti penjaluke. Lah, temenan. Bareng lagi arep mulih, udan deres wis tumiba. Banyune grejih kaya disokake saka langit. Mantol wis tak enggo nganti rapet. Semono uga bojoku, ya wis brukut. Sepeda motor tak selah ngeblas nerabas gembrojoke udan. Dalanan wis katon peteng dedet. Desa Gintung minangka desa pungkasan sing kudu tak liwati wis katon sepi nyenyet. Gandeng wektune ya pancen wis bengi. Apa maneh mentas udan deres. Ora sawetara suwe bakal tekan desaku, Desa Srumbung. Nanging ing antarane Desa Srumbung tumuju Desa Gintung kuwi kudu ngliwati bulak sing dalane rumpil tur ya peteng dedet. Amarga akeh suket grumbul ing sak kiwa tengene dalan. Kang, mbok yo cepet sithik to supaya cepet tekan omah. Kandhane bojoku sajak keweden. Tenang, Dik. Iki dalane padha rumpile, dadi kudu ngati-ati. Aja nganti. Durung rampung aku mangsuli dumadakan ban ngarep sepeda motore kaya ngambah jeglungan. Aku kaget. Untunge isih bisa njaga keseimbangan, dadi ora tiba. Nanging apes. Ora ngerti kepriye kok mesin sepeda motore macet saknalika. Swasana dadi tintrim. Peteng sepi nyenyet. Ing dalan sak tengah bulak ngisor papringan kuwi. Mas Eko. Napa leres niku Mas Eko nggih? Keprungu suarane wong lanang ngepasi sepeda motorku. Pawongan iku katon nyedak, jumangkah alon-alon. Praupane isih katon lamat-lamat, kesiram dresik udan. Tangane bojoku tansaya kenceng anggone nyekeli aku. Oh, alah, jebul sampeyan to Mas inggih? Kandaku. Sawise pawongan kuwi wis cedhak lan aku iso maspadakake praupane. Iya, Mas. Aku singgih. Sing omahe pojok desa kae. Semaure. Lah, sampeyan kok bengi-bengi mlaku dhewean ning kene to Mas inggih? Aku lagi wae mulih saka kancaku ing Desa Gintung kono. Jarene mono arep budal mau aku wis dielikake bojoku supaya mangkat sesuk wae. Nanging yo kepiye maneh, pancen wis dadi nasibku mulih kewengen ngene iki. Lah sampeyan kok yo isih
nang kono ki keneng apa, Mas? Pitakone Mas Singgih. Yo iki, Mas. Apese mau sepeda motore ngambah jeglongan. Terus macet ana kene. Wis tak starter kawit mau kok durung gelem murup mesine. Kandaku. Oh, coba tak starterke sepeda motore, Mas. Mbok menawa mengko terus urip mesine. Mesakake sampeyan lan garwane kuwi lho. Ben terus enggal bisa mulih tekan omah. Kandhane Mas Singgih karo ngiling-ilingi sepeda motorku. Aku lan bojoku banjur mudhun saka sepeda motor. Mulane Mas, yen wis wayahe meh suruh becike kuwi ya mbok enggal mulih wae. Bener kandhane wong tuwa mbiyen, ora ilok. Mengko ndak kena sambe ala. Kandhane Mas Singgih. Bebarengan ngepasi cumloro tatit madangi petenge wengi, mak tatap. Senajan mung sedhela, aku meruhi rupane Mas Singgih. Kok ora kaya adate, katon pucet lan eseme sajak kepeksa. Lagi mikir kaya ngono, keprungu sepeda motorku di starter dening Mas Singgih. Dumadakan lampu ngarep langsung urip. Disusul suarane sepeda motor. Ya banjur urip mesine. Suasana sing maune peteng dedet malih padhang. Aku lan bojoku banjur nerusake laku. Anggone mulih sakwise ngucapake banget panuwun marang Mas Singgih. Tekane pojok desa nalika ngliwati omah gedung kuno. Ana rubung-rubung lan keprungu suarane tetangisan. Ana apa ya? Yen ora kleru iki lak omahe Mas Singgih to? Batinku. Ora bisa tak tahan rasa penasaranku. Banjur mandeg. Takon pawongan sing ana pinggir dalan kono. Sajak ora percaya. Keprungu yen jare ana sripah ning omah kuwi. Keluarga lagi wae entuk kabar yen Mas Singgih tilar donya sore mau amarga tabrakan mobil ing dalan desa Gintung lan jisime isih ning rumah sakit. Lah terus sing nulungi nyetaterke sepeda motorku mau ki sapa ya? Batinku. Tekan ning omahku udane wis reda. Nanging ora tumrape kahanan atiku lan bojoku. Mung bisa ndeleng omahe Mas Singgih lan ngucap innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cutha.